Film ini. Ini rotok ngati-ngati iki lur ya. Nah, iki. Iki maskote metu iki lur, Bagong iki lur. Lanjut lagi di spek jumbuhan jerabang. Lah, jerabang dawuh pendekare BM57 pam iki lur. Nah, iki lur ya. Bapak iki. Iki. Wah, lah sak lemeh model Mas Duri Mas. Mas. Yo, ngandang. Oke lor, kita langsung lanjut menuju ke kandang bawah lor ya. Untuk hari ini yang kita sepil materi pertama full jantan jumbuhan lor ya lah iki. Jumbuhan. Di sini juga jantan semua Mas mantap ya. Jantan semua lor. Iki rada kesusu iki lor ya. Kita sepilkan untuk materi jantan lor ya hari ini. Ini kenapa Mas? Napa niku? Oh silase. Wah iki maskote ditokni iki lur. Anu to Mas, Bagong. Nah, iki lur. Bintang filmnya ditokni lur, bintang filmnya iki. Iki rada ngati-ngati iki lur ya. Nah, iki. Iki maskote metu iki lur, Bagong iki lur ya. Masya Allah lur. Aku rarene setahun lebih kok iso koyo ngene to lur, gede lur. Masya Allah. Didol. Hah? Ini apa didol? Iki penak siji-siji apa anu Mas, posisi siji Mas? Ya kan sampean terus sampean iki. Karena kan cuacane kan aku ora pada catak Mas. Aman nggih? Oke, siap ngono. Lanjut lagi mawon. Lanjut lagi. Oke, siap. Kemarin banyak request ya lor iki, request untuk siapan untuk korban atau untuk breeding pemajak. Hari ini kita readikan di spek jumbo lor ya iki. Premium jerine kalau lor sing ngomong sing duwe dhewe lor, spek premium. Premium kelas ngono Mas ya. Premium kelas iki lor ya hari ini. Pokoknya super komplit kita jadikan 3 part pokoknya lor Gus. Mbah pokoknya lor kedawan videone jan. Muga-muga suasananya aman lor ya. Sambil kita menunggu Kang Hermanto mengeluarkan spek jumbo, kita sepilkan untuk garing. Nah, ini pesantan garing gitu ya. Oke siap. Ini lumayan tua Mas umurnya Mas ya, garing ini Mas ya. Urung rampas. Hah? Urung rampas. Urung rampas. Urung. Lo. Urung rampas lagi. Aman suasananya. Aman Mas ya, aku bedilek udan Mas aku Mas. Soalnya ini cuaca ini sedang tidak menentu lur, kadang esuk udan, kadang sore terang, kadang bengi udan nah pokoknya lur. Nah, kita lanjut lagi di spek jumbuhan jerabang. Lah, jerabang dawuh pendekare BM57 pam iki lur. Nah, iki lur ya. Hah? Lemu ora? Yo ya lemu nepol. Ha, iki ya. Sip. Nah, iki. Lanjut lagi. Nggone reneng Mas ya. Sik sementara loro iki Mas ya. Nggone reneng kok. Ono pager bro. Jadi pager. Oke. Siap. Murah brah. Hah? Adol murah brah. Dol murah, Bra. Lah kalau lor. Iki cetakane ungu. Oke, heeh. Bapak iki. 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 Kok kuat Mas ya pagermu? Kuat. Kuat ora kuat? Kuat ya. Aku wedi. Oke, berarti kita ada sing derian barang loh pokoknya loh. Kita awali dari yang dua iki loh, jumbo. Iki kita, hah? Ngerti nen wonge. Asal. Wonge sepi to. Wah, lah sak lemeh model Mas Duri Mas. Masya Allah. Gede tapi kalem iki. Maksudnya? Ya ora galak. Ora pati beringas ngoten nggih? Oh. Roh wedoan beringas. Nek karo wong kan sing Tapi iki dingge slik kono aman Mas yo. aman. Aman Mas yo. Pokoke popo dingge murih turunane insyaallah aman Mas yo. Kita cek untuk gigi Mas. Rong ya. Ya. Oh nggih. Well, 2 apa lo ya. Kita kasih nama ini Bagong lho ya iki. Tak hubungane Mas. Nah, iki
Awake lemune ya pol. Masyaallah. Tangannya rasa Ora cakep aku, masyaallah Lur ya. Jan mantap. Umurnya pinter nih Mas sampai saya ini Mas? 3 tahun 1 bulan. 3 tahun 1 bulan. Mas. Ki Mas Manto aku arep ki pengen teko apa enenge Mas Manto ya. Iya. Kami sampean Bagong ini pernah ada penawaran terakhir berapa? 25. 25 nggih, belum dilepas. Jaluke piro? Loro nego tipis. Jaluke 3 loro, nego tipis terakhir ditawar 25. Berarti nambah piro karene? Nambah ya kuwi kurangane piro kuwi. Oke bolo ya. Untuk materi pertama spek jumbo Lur ya, iki jantan umurnya berapa tadi? 3 tahun 1 bulan. Masih muda Mas yo. Banget. Masih muda tinggi ngene. Aman Mas yo. Iki terakhir ditawar 25 belum kita lepas. Lah kok nambahi genepe 30 loro iki bolo ya iki. TB-ne piro Mas? Aku mek lali Mas yo. 1 meter 6 Terus sampean jelas ini pernah ngukur, gak usah kita ambilkan meteran. 1 meter 6. 1 meter punjul 6. Masya Allah. Real ya. Jan mantap bolo ya. Kalau bulu atau 10. Relax. Oke siap. Oh, malu. Kita buka di angka pokoknya belak-belakan Mas yo. Intinya mbuh larang, mbuh murah, pokoknya sampean cocok regone, duitnya enak cul, sampean parane nang kandang. Engko regone duitnya blang. Pokoknya orangnya sing dirahasiakan Mas regone Mas ya. Buka belak-belakan bolo. 32 loro kita terakhir ditawar dari saudara mbuh sama ngendi? Selawe Mas yo. Selawe iki materi pertama kita kasih nama Bagong. Yang jelas di sini untuk peranaan atau cetakan sudah full Mas ya. Oke Mas yo. Oke, boleh ya. Walaupun baru buang pasang. Oke, lanjut lagi Mas. Sing gareng iki pendekar iki. Pendekar. Anane yo ning dhuwur mau. Sing dibuka rego 8.000 mau Mas yo. Ya, Dicek poel pinten? Ini sebelah sini masih urung rampas sih. Oh, dereng rampas. Belum rampas dong. Iki. Oh, dereng. Baru rampas. Dereng rampas. Nah, Oke, ini siap. rampas. Tinggi ngene aman? Aman anake. Umurnya pinten Mas? Umurnya 6 tahun Mas G. 6 tahun Lur ya. Iklik oke ya. Warnane jan wah serem Lur iki jerabang drawuk iki bolo ya. Kita kasih nama Gareng iki Lur ya. Iya to Mas yo. Gareng pejantane Kang Manto di kandang BM57 Farm. Umurnya sampai saat ini 6 tahun Lur ya. Langsung kita bocori 26. Nah, iki TB-ne berapa Mas? Pernah diukur Mas? 1 meter. Oke, 1 meter iki bolo ya. Iki pejantan Gareng iki. Terus lanjut lagi sing dhuwur iki. Dhuwur iki. Astagfirullah iki kok koyo ngene iki. Di kelas E pernah nomor lho. Di kelas E dapat nomor berapa Mas? 10. Masya Allah iki Lur ya. Dapat nomor 10 waktu di kelas E. Iki soro sing makane ra kuat iki dadine kurang bedah. Alah, ora apa-apa. Tapi cetakane pasti ada toh? Ada cetakane. Ada. Oke, siap. Umurnya berapa tadi Mas? Mana iki? Iki ning perang tahun Bang. 3 tahun nek. 3 tahun. Iya padha iki. Oh, sampe kali ini iki. 3 tahun iki. Iki untune iki lho, lagi bunggang iki lho sitok lho. Oh, iya. Bunggang. Sitok iki. Oh, iya Mas. Lah iki, kamu ora iki. Oke, oke, siap. 3 tahun. Iki TB-ne apa meh padha karo Gareng Mas yo? 1 meter mesti. 1 meteran nggih. 1 meteran. Iki. Wah, meter. jan serempol iki Lur ya. Awakno Mas. Piro? Kira 6,5. 6,5. Oke, coba tak sepil sing ngalon Mas yo. Kita tawarkan 6 juta Mas yo. 6 juta,5 iki bolo ya. Nah, TB 1 meteran yo. Apa iki? Meter apa iki bolo ya iki tak sepile. Pasungnya ada koyo ngono to Mas yo. Masya Allah. Jan, mantap. Ada lagi yang spek jumbo? Enggak ada nggih. Oke, siap. Saya Mas ya tak pedot sedikit. Kebun. Nanti Mbah Gareng teleponnya. Berarti riyen iki anu pejantan pertama kandang sini Mas yo. Pejantan pertama iki lho iki mbiyen. Buah bate mbiyen Mas yo. Wis. Ya meneng-meneng kok yo
Wedhus iki kok yo weh. Lho. Ya medhek lho. Menang kok yo wedhus iki rada begilo lho. Mas, yo. Oh, masuk. Sip. Astagfirullahaladzim. Insyaallah. Jan. Kayak kan kaya. Iya. Mas. Yo, ngandang. Wis. Insiden we. Refleks dadi melok bungok. Lanjut lagi sing bakalan nih lur ya, karena tadi tergendala hujan yang sangat lebat. Nah, kita lanjut lagi untuk materi bakalan niki mas ya. Ya rada ayu iki bala ya. Oh sitok nih loh. Oke. Nggih menono tono. Kita tutup ben. Oke siap. Oke bala ya. Hari ini kita redikan lagi bakalan niki jantan apa niki mas? Oh betina balaku ya. Oh betina. Umur pinten niki mas? Umur 4 bulan niki lur. Untuk betina yang umur 4 bulan masih diri kita tawarkan berapa? 5.000 iki boloku ya, iki 5.000. Iki betina. Sip. Iki jantane. Oke, siap, Bentar. Oh, kandhe bejo. Oke, siap. Umure pinten, Mas? Waktu sak induk. Oh, sak induk. Oke, siap, Mas. Jantan, Mas, nggih. Jantan iki. Oh, sing wit. Pinten? Kawan 4.000 iki bolo ya. Coba dicule, Mas. Nah, dicule. Induke niki. Induke jumbo iki. Walah iki bolo ya. Biyen tahu kontes 2 kali kan. Iki. Induke olah iki tuku. Hai? Induke olah. Sik disepirano jal. Laktasi pinten induke, Mas? 2. Laktasi masih muda, Mas yo. Berkawin iki karo Satrio. Tak kawin Satrio gendan. Ndik ngengi pakane iki dengan anake. Iki induke iki ditawarne berapa, Mas? Ini 17. 17. Ini pernah podium 2 kali. Pernah podium 2 kali ya. Mas Edi. 17 Mas ya. Sudah kawin. Oke, aku tak postingin iki boleh ya. Terus oke siap. Terus lanjut lagi bakalan iki sing perluyu iki. Ini cilik iki lur iki. Cilik nang salone ya gedhi. Ya. Salone gedhi lah iki budengane barang ono iki bola. Jantan betina napa niki? Sing sedaya niki? Niki jantan iki. Oh, niki jantane oke. Heeh. Dasar Pak. Oke, siap. Nah, Dasar Pak ya. umur berapa? 13. Terus langsung kita tawarkan berapa? 3.000. Jantan Mas ya. Jantan. Oke, siap. Nah, lanjut lagi guys sing mau wae rono kae. Ini sing budengane jantan apa betina? Ini betina. Oh betina, disepeke telinga langsung. Ini telinga oke dah 1000, berarti dah. Oke, siap Mas. Langsung kita tawarkan berapa? Berapa? 3.000. 3.000 iki lho. Salah pecinta jerabang iki lho ya. 3.000-an iki lho iki lho. Nah, iki. Sayangnya rada peteng bolo, lampune mati. Dasare ireng ya peteng. Kae. Sip, lanjut lagi sing eneng blontang. Blontang iki. Nah, iki blontang. Iki jantan apa betina? Betina iki. Berarti umurnya sama Mas ya? Nggih. Pinten umurnya? Iki 3 bulan setengah. 3 bulan setengah. Langsung kita tawarkan berapa? 3,5 nih. 3,5 induke. Loh, boleh kita, Mas? Masya Allah. Kita adol murah. Induke lur iki lur. Heeh, Lah iki. induke apa kuwi ya oleh. Oleh kabeh pokoke bolo. Pira Mas, sing nang totol ireng kae? Pira mau? Dibuka pira mau? 3,5 iki bolo ya. Nah iki. Sip. Sampun, dilepetne.
dimasukkan dulu. Nah, sip. Nah, sip. Oke, sip. Pun aman nggih? Mana? Oke, siap. Oke, Mas Hermanto nggih. Oh, endi neh? Loh. Oh, bakalan. Iya. Lah dalah. Lah jantan ngono ketok ndang-ndang kuwi. Iya, jantan kabeh. Jantan iki, Bro. Jantan kabeh. Oh, jantan semua umure pinten niku umure? Umure 3 bulan kurang. 3 bulan kurang. Heeh. Loro 5.000. Sik jale Mas tokno Mas loro 5.000 Mas. Loro 5.000 Bro. Nah, iki loro 5.000. Apa Mas abeben yo lah. Iya, kan jadi mesin ae. Oke. Iki jantan semua lur, kita buka di angka 2 ini 5.000. Iya Mas yo. 5 juta lah iki lur ya. 5 juta. Nah, sip. Umure pinten umure? 2 bulan setengah. Umur 2 bulan setengah. Sayangnya rapat kita lur lampunya mati. Iya, lam niku kono cahaya ini. Oke, sampun. Oke, sampun Kang Manto nggih. Iya. Sebelum konten kita akhiri kita mau tanya dulu. Mungkin harga di kandang sini sudah priongkir apa dereng? Dereng, Mas. Dereng priongkir nggih. Dereng gitu. Ini untuk hari ini kita jadikan 3 part mulai dari yang jumbo, dari yang spek kambing betina dan kambing bakalan Mas Manto nggih. Iya. Dan tentunya di sini selalu kita buka harga dan belum free ongkir. Lah Mas yo. Ya. Nek kira-kira wilayah Ponorogo Medun ngono pripun Mas? Ya, Dipikir DJ yo. ya dipikir-pikirnya dirembuk ngono. Oke, siap. Mas Manto. Oke lur, untuk liputan hari ini kita akhiri dulu lur ya. Kita berada di Desa Poman, Kecamatan Pulung, Dukun Jalinan, Ponorogo, Jawa Timur lur ya. Di kandang BM57 Farm lur ya. Dan Marvis Official tidak lupa mengucapkan minal aidin wal faidin lur ya. Mohon maaf lahir dan batin, semua kesalahan dan kekurangan dari Marvis Official. Tentunya Marvis Official mohon maaf yang sebesar-besarnya lur ya. Oke lur, ditunggu konten-konten Marvis Official berikutnya lur ya. Akhirnya kita tutup konten hari ini. Salam ngarit, salam sama, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Jantan pertama iki lur iki mbiyen. Iya bate mbiyen Mas yo. Wis. Ya meneng-meneng.